Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Tadi mau ropiok lewo. Warungnya mah cucu yo ben. Warung apa, Pin? Warung gengkek. Ngomong-ngomong, Pin. Tomin, Karo, Pin. Ngapa? Saru. Dari pendem apa bos? Tuh nek alen ngono. Ngono iki lapor. Aku wong edan. Orang itu pernah dulu gak buka nanti. Bobok. Juga beli sih lo. Juga didiles. Aku gak bayar los kok. Ya aku los gak bayar. Ya ora. Ora warung utang-utangan. Buka ora. Jane aja, Pin. Piye? Untuk mendorong yuk kudu ngekeki pelaris. Niki pelaris aku wis tuku kopi kok. Aku wis tukokno le. Kita kopi wong kita dingin no. Lah sego plus wedang kuwi Oh, wis sego sepeng plus 10 ae nek mulung-mulung wis. Gantek kok blebuk. Dengi tak kayak 10.000 ki apa? Udah pun kayak handi nek tanganmu wis ndelok bos-bosan wedok lele. Lho kan terakhir iki Arjuna tukokno to, Bos. Gak ikut kerja kamu? Lorono ya kok. Iku ngomong war dodo ngarep kabeh, buderen. Nggone ning ndi to, Lek? Kemudian kalau dulu kok. Dalane menak ora? Ya menak dalam motor kok. Router bisa muter ibu. Itu dalam truk kok. Oh ya. Oh ya, nanti mau saya ngopi saya sarapan. Kalau dibuka kita kok mau tidak. Kalau mana? Namanya tanya, Bos. Mau jenenge rukok. Kak omongane kono diamu nek. Kuwi gak oleh. Kameraku ana srengenge ngene lho, biasane rata ana srengenge ya. Ulap. Ya gue anu kok. Dawan itu ini langsung tur. Hah? Aku dawan bukan anu mungkin ke dawan. Ora kok kena srengenge lho. Oh, Ya put. Aku dang dari semua udah mulai. Ya ora apa, iki bedal sik gak apa-apa lagi. Kawan itu Kawan menggah-menggah neh yo. Ganggu. Wis jare ana apa? Lakoe kerja wis. Dulu kerja. Jam. Warung goreng. Ya goreng pindang. Oh, cerawat-cerawat. Kok teh Kita pindang kok setengah matang iki lho kok. Mateng sok. Kuwi kene sapa? Kena sampe dhewe kok. Pindang, Bos, pindang. Jangane terasi. Jengane terasi dengku. Nek aja terasi tengah. Klaru sambel. Klaru. Wis aja cerewet rasane lali blak. Harapan kok. Dan golek rezeki sik. Loh. Mul jamul. Oh, Bureno nyama. Anggir. Bureno nyama. Bureno nyama. Dia di situ tunggu. Ya ya orang pedan. Pedan sih tau olahraga kok. Ya kok biru rene. Urung bojone kok. Bojone urung rene. Repot nek lan ladeni ya kowe kok. Bojone. Ya aku ladeni net kok. Oh, klebu asli sarapan. Sarapan gua dah sarapan dan sego gaplek. Lho Bos, sego gaplek, iya nih lho Bos. Atau apa tadi sego gaplek? Dia tak samaan.
Tadi apa ini? Kita kopi kok buka karo sajak iki lho. Oh, nah. Nah, aku baca. Masa bani goreng nih? Biasanya Oh ya sudah. bani bagi yang gelem rene bos liya gak tau metu. Biasanya rene iki kok wonge masih bismillah. Sambal terasi, Bos. Sambel terasi, sambel kenalan. Kenangane terus piye tak takoki. Mbok yo aja isan-isin. Terus Malah menjadi pahlawan. kowe gandengan karo titik lho penak. Moh, Jejer ngono lho, jejer ora gak apa. Moh ngono mbok syuting. Ya ora kok. Ndang, gak tak sote iki. Iki jangan jangan luweh, Bos. Tuwek men kita luweh. Kowe ra sampe blendingnya. Tuwek lho yo ngepek luweh kok. Kleru mbok oleh masak. Karo dengkulmu kuwi wong ten aku luwih kok kae masa iki. Luweh tuwek ora dikero. Nomo. Gung mateng paling piye. Goblok. Ku mateng piye maksudmu tak takoki kuwi lho, luweh kok golek sing enom. Mateng ya blosok to. Ya Allah. Siji karo anu apa kae? Ye, sukune beda. Kuwi Jawa apa ora to kuwi? Indonesia. Indonesia biasa. Weh, pindange lho, ganja pindang wis. Gak. Wis Wader pin. Lawan wader. cinta kuwi. Entah dengkulmu. Pindang Bos gelem ora we. Moh. Mau apa? Gak apa-apa. Jangan menangis. Wis tak sego sapa pindang? Enak isi lawe sayur, lawe pindang. Dene gaplek. Jenenge kluwe. Boleh sapa stoki? Ndi? Yo nek gelem yo patoran kono. Hai. Ya lho. Gak patek. Gak patek apa? Oh, alah. Iki popo gerek wong kuwi ndang sarapan ngono lho. Kok kabeh. Iya bener loh, ndak sarapan sih, kok pengen nek wong lagi. Kremjah. Kebiak ngono lho. Kayak mae we rene kan pesenan apa we? Oh. Rene lo Martika. Yasin. Jangan nih. Asin nyapa? Kata koi. Ya gak ero. Asin itu. Kebanyakan uyah paling. Yo. Hah? Enggak. Iya. Ora kok. Jangan asin. Lah ya sini kayak Asin iki. kebanyakan uyah. Iya asin berarti njaluk apa kuwi? Oh, Kembang pelem. kembang pelem. Asin, Bos. Asin pindange. Ora jangane kabeh asin kabeh kok. Oh, Wah. asin, Bos. Lu mau kan sama ini? Mana? Sama itu? Mama. Ya. Moh. Mau lah. Sari-sari jas. Wis gak oleh ngono, kuwi kowe ae. Salam merdeka. Oh, marit wonge. Ye, ani ora. Sayur asin, pindang asin, berarti minta apa? Minta kawin Oke. karena dia sudah lama menjanda. Oke, betul masih masuk wae kok. Masuk kok. Hai. Ai. Duh, Diizinkan rabi maning. masuk wae kok. Oke, masuk wae kok. Masa kedinginan. Iki cuacanya dingin, oke. Wes ngono Bos, vlog pagi hari ini jangan lupa YouTube. Assalamualaikum.
warahmatullahi Mbak Akbar. wabarakatuh.